Cintaku yang suci padamu Rabbi, tak akan terganti dan kekal abadi. Karenamu ku bisa menjadi manusia berakhlak mulia. Berkahmu syaikhana man ana, man ana, man ana, man ana laulakum. Kaifa ma hubbukum, kaifa ma ahwakum. Man ana, man ana, man ana laulakum. Kaifa ma hubbukum, kaifa ma ahwakum. Kabulkan ya Rabbi harapanku ini, agar sang Murabbi meridai kami. Panjangkan usianya, sehatkan badannya, supaya berkahnya menyertai hamba. Man ana, man ana, man ana, man ana laulakum. Kaifa ma hubbukum, kaifa ma ahwakum. Man ana, man ana, man ana laulakum. Kaifa ma hubbukum, kaifa ma ahwakum. Kula kenal la ilaha illallah serius niku zaman umur 26 tahun. Zaman mempelajari dari segi literatur, materi yang dari ilmu kalam. Terutama karanganipun Imam Sanusi. Imam Sanusi itu ulama yang dianggap yang terbaik dalam disiplin ilmu napa? Kalam. Sampai wonten tarekat napa Sanusiyah. Beliau memang spesialis dalam menjelaskan makna la ilaha illallah. Terus sakniki niku duka wayahe mati, duka wayahe bijak, wayahe tuwa. Kula niku lagi sering tok sanad ijazah mulai la ilaha illallah. Fakat napa? Ya diwaca ora akeh-akeh ya pisan ae. Mari kesel nomor apa? Ngeten nggih, makna la ilaha kula baleni nggih. Makna yang paling populer itu ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illallah kecuali Allah. Cuma makna populer ini yang paling banyak mengandung apa? Kesalahan. Ya, untungnya itu tadi karena yang melafatkan juga tidak paham sehingga dimaafkan. Sebenarnya tingkat kesalahannya paling tinggi. Karena nanti melahirkan mafhum la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah kemujud illallah. Berarti liyane ana cuma ora wajib disembah. Jadi tingkat kesalahannya paling tinggi. Tapi tedire paling populer. Jadi ning Jawa pancen bolak-balik kesalahannya paling tinggi, tapi paling nopo? Populer. Ya kaya wong nentang pengajian kaya kula ora dipolo. Padahal bacaan la laila libasan bengi apike nggo tenang. Tapi ning ndi ana pengajian nganti jam 1. Yo ngrameni. Mbok tentang ora iso populer. Jadi kadang salah luwih napa? Populer. Nggih kaya kula terus blesek. Untung ngeramat si ana sing ngaji cara guys tutup menan. Kan kula bedino ana pengajian ning masjid ning ndi. Rata-rata kiai ini mbok nate ngaji kula, pengakoni kula ngalim nggih sowan kula. Kula wani pidato mriki kula yakin jenengan ora ngarah rawuh. Sanggemu karuan ngomong no. Kula baleni malih. Tidak ada Tuhan yang wajib disembah maujud illallah. Itu tingkat kesalahannya paling tinggi karena artinya melahirkan mafhum berarti ada Tuhan cuma ada wajib disembah. Itu makna yang paling populer tapi tingkat kesalahannya tinggi. Dan karena yang melafatkan juga tidak tahu kalau itu salah, juga tidak punya mafhum yang demikian, jadi ini pokoknya anut, maka tidak jadi salah. Paham ya? Tidak jadi salah karena tidak tahu, tapi tetap salah. Paham ya? Kan tidak, Berarti kesannya kan ada Tuhan di luar Allah, cuma tidak harus disembah. Lah, makna yang dianut oleh ahli hakikat itu la ilaha ora ana wujud iku maujud illallah kecuali Allah. Jadi di alam raya ini tidak ada wujud yang serius, wujud yang dengan makna hakiki kecuali Allah itu sendiri. Jadi di alam raya ini tidak ada wujud yang dengan makna hakiki kecuali Allah itu sendiri. Karena misalnya ini merenung secara lucu, secara santai mawon. Misalnya sampai delok bumi itu wujud, nyatanya saya berpijak di bumi. Lalu alasan dia wujud itu karena apa? Wujud itu artinya ada. Ada itu maknanya itu tidak bisa ditiadakan. Kalau bisa ditiadakan, namanya itu imkanul adam. Jadi dalam teori ilmu kalam itu setiap wujud itu baina tarafayil wujud wa baina tarafayil adam. Setiap wujud yang di luar Allah itu tetap punya dua sisi. Sisinya dia sekarang itu wujud dengan arti ada, tapi dia tetap menyisakan sisi imkanul adam, bisa dilenyapkan. Napa? Bisa napa? Dilenyapkan. Al adam yang sekarang asal tidak adam yang muhal, misalnya tidak mutanafian, mutadodden dan apa itu, mutamasilan itu. Soalnya ngaji ilmu kalam riyin, sing senam tak dulu. Biar tidak ada kesan kalau orang hakikat tuh karena bodoh secara ilmu kalam, gitu. Ilmu dialektik, ilmu mantek. Kalau baleni malih. Seperti bumi ini kan sekarang wujud. Tapi wujudnya bumi tidak berarti apa-apa karena dengan potensi bisa dilenyapkan, gitu. Bisa apa? Berarti wujudnya dia tidak punya eksistensi, tidak punya eksistensi hakikat karena bisa apa? Dilenyapkan. Nah, sekarang sesuatu yang sedang tidak ada, ya, yang sekarang sedang tidak ada, misalnya surga atau neraka, menurut pendapat yang mengatakan belum ada misalnya. Juga tidak bisa dikatakan tidak ada secara hakikat, karena setiap saat bisa diwujudkan. Misalnya anak kita, cucu kita sekarang tidak ada. Tapi di mata Allah ini sudah ada, karena bagi Allah tahu waktunya mau diadakan. Berarti al-adam yang sekarang sedang adam, sedang tidak ada, ya tidak dengan status adam yang hakiki, karena bisa diwujudkan. Yang wujud sekarang ada juga tidak dengan status wujud yang hakiki, karena bisa dilenyap. Lah, yang tidak menerima itu semua hanya Allah. Makanya Allah disebut wajibul wujud. Yang wujudnya pasti ada terus. Makanya Allah itu yang pertama dikenalkan oleh para nabi, para wali, nyifati Allah zat sing wajibil wujud. Yang wujudnya itu berstatus harus. Paham ya? Jadi so, bumi, alam raya ini bisa dibayangkan tanpa bumi. Buktinya di Mars ada, di planet yang lain ada. Alam raya juga bisa dibayangkan tanpa tanam-tanaman. Malaikat juga gak butuh tanaman. Kalau baleni malih, ini teori ilmu kalam ya, pakai otak. Dan itu dikarang oleh Imam Sanusi di Ummul Barohin. Wujud yang sekarang kayak bumi, kayak langit, kayak gunung, kayak kita semua. Sekarang memang wujud. Digamane Mustafa itu tak pisau ya lara atine, tak jiwit ya lara, dibacok ya mati. Tapi wujud ini kan bisa dilenyapkan. Sehingga wujudnya dia tidak berstatus wajibil wujud. Al-Adam yang sekarang itu juga tidak berstatus wajibul Adam. Karena setiap saat bisa diwujudkan. Kayak anak cucu kita, sekarang tidak ada, tapi setiap saat bisa diwujudkan. Nah, karena wujud kayak bumi itu tidak punya eksistensi mempertahankan kewujudannya, karena setiap saat bisa dilenyapkan. Toh yang nanti bisa melenyapkan juga hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Adam sekarang juga bisa diwujudkan, toh Al-Adam sendiri tidak bisa wujud dengan dirinya sendiri. Cucu kita tidak bisa mewujudkan dirinya sendiri. Hal yang sekarang belum ada juga tidak bisa mewujudkan dirinya sendiri. Toh itu kalaupun nanti bisa wujud juga karena biijadillahi ta'ala, karena peran Allah. Lah nek ngono sing wujud saiki ya ora penting, sing adam ya ora penting, sing penting Allah tok. Nah, akhirnya dimaknani la ilaha, ora ana wujud hakikat iku maujud illallah kecuali Allah. Iku sing diarani ilmu hakikat. Cuma ilmu hakikat begini ini mesti bener nih. Wes mesti bener. Kowe mesti mlebu swarga nganggo sangu iki. Artinya mlebu neraka ora pantes. Wong sing elmune pun ngeten iku wis ora pantes mlebu neraka. Mergo ora neraka, nerakane ra sida wujud. Paham? Tapi ora iso mlebu mrene dhewe ora wujud. Ya akhire wong sing makome ngene iki roe mau pangeran tok. Dadi nek ana wong ngaku wali kok ora swarga ora neraka iku wali swasta niku. Wis tereliminasi. Cara Piala Dunia wis lengser. Dadi yo Cara wali ketemu antar wali latihan niku jek duwe nama. Tapi cara sing pun level-level niku pun anak buah niku pun niku wali latihan, paham? Itu ndak bener itu, paham? Kalau dia tidak, loh ya karena sama-sama tadi, wujudnya surga juga bisa dilenyapkan. Wujudnya neraka bisa dilenyapkan. Kalau sampean tanya, tapi surga kan katanya abadi, Gus. Lha sing abadi sapa? Apa karena unsur surga itu sendiri? Enggak, toh? Yang mengabadikan juga Allah. Mulane kula sering ditakoki, "Gus, swarga jare abadi, kok ana ayat ning gone Quran khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma sya'a rabbuk." Neraka nggih khalidina fiha nggih illa ma sya'a napa? Rabbuk. Keabadian surga itu masih ada istisna, ada pengecualian, kecuali kalau Tuhan berkehendak lain. Berarti kan orang masuk surga ada potensi dinerakakan lagi, orang yang di neraka berpotensi disurgakan. Jawabku iya, aku lan mlebu swarga kapan-kapan kepen dilebokno neraka. Ben pengalaman. Lah aku nang mlebu neraka ya kapan-kapan ben mlebu swarga ben ora rasa. Lho niku kula takok tenanan. Lah aku jawab ya tenanan. Wong karuan illa ma sya'a rabbuk, kecuali Pangeran ngersakno. Lah nek sing duwe ngersakno piye keben, kowe kok ngatur-ngatur lah apa? Wong sing duwe swarga neraka Pangeran, Pangeran ngersakno. Tapi jare Pangeran swarga wis selawase. Lah sing ngomong Pangeran ngandel, lah sing ngomong kowe ora ngandel. Intinya kuncinya di Tuhan. Inti ayat itu adalah kuncinya di Tuhan. Makanya ketika ada seorang mahasiswa tanya saya, "Gus, ini ada buku yang menulis menakar keabadian surga dan neraka. Karena surga neraka itu adalah materi, pasti bisa rusak. Kenapa surga bisa abadi?" Ya saya jawab, surga itu tidak abadi, neraka juga tidak abadi. Yang abadi adalah iradatullah. Bahwa Allah menghendaki surga itu abadi. Jadi keabadian surga itu dikawal oleh iradatullah supaya surga abadi. Nah, surga itu tidak pernah abadi. Aku ora cah cilik. Sing aran buku kandhani mulai dhisik swarga neraka mbek abadi. Wong sing roh tauhid itu ainul yakin nek surga neraka tidak, yang abadi adalah iradatullah, masyiatullah. Lah kebetulan masyiatullah, titahnya Allah tentang surga divonis abadi. Jadi yang abadi itu iradatullah. Kalau surga itu materi, materi bisa rusak. Nah, enggak dong, cerita wong selingkuh ning swarga kuwi rusak. Ya enggak, jarene wong kiai iki ra cerita, ning swarga iku widodari perawan terus. Jadi kan badhe ngumpuli rugen jebrol perawan meneh. Jebrol perawan meneh. Lho iso jebrol ora rusak. Nggih mboten? Iso jebrol berarti rusak, dibaleni no meneh. Iso jebrol dirusak. Lah iya, wong cerita perselingkuhane wae nunjukno ana rusak. Wong rugen ning kono jare mangan apel, apele kena dikunyah, berarti iso rusak. Wah, ana wali sing ning swarga mau tengok. Golek kancane ra ketemu. Misalnya kayak kula misalnya ning swarga, golek rugen agak ketemu. Jadi takok wali deh, lah rugen ning ndi? Sono sing jawab, "Niku Gus teng ngisor mangan." Iya, wong dhisik ning swarga pengen mangan enak. Jadi Pangeran nuruti ning swargane mau urusan mak. Sing sitok waline takok, "Lah jenengan gak dar?" "Ora, mulai dhisik aku kepengin awar Pangeran, dadi aku ora tertarik, ora roh." Jadi mulane ana swarga sing kelas ma'rifatullah bukratan wa asila. Itu sing wa ila rabbiha napa nadhira. Lah anak sing kaya rukin barang swargane yo fi thalhin mandud wa dzillim mamdud wa ma'im maskub. Ning bangsa pornografi, porno aksi. Pancen Quran apa bahas swarga pancen pornografi tenan. Wong inna ansha'nahunna insya'a faja'alnahunna napa? Abkara. Uruban atroba. Ki sing mesum-mesum nak maknani sing mentek-mentek. Ora aneh. Wong iku angger makome cek syariat mesti mesum. Malah nih pornografi dilarang teman-teman ora iso. Kan kadang bener Gus Dur, Quran sendiri pornografi. Makanya kadang nggak bakat warga ngeri. Napa? Faja'alnahunna abkara uruban napa? Sebuah kono. Lah wong do seneng, mergo do trauma ambek bojo ning donya sing elek ini. Trauma bojo elek tadi tidak fantasi terus berlebih. Lah bojone elek mau dinasihati, masuk ke elek dek. Sebenarnya ning swarga dadi paling ayu. Lah cuma pas kowe paling ayu tak anggap bidadari. Kok bojoku dhisik ra ngene iku. Dadi pas dia dadi paling ayu, sing lanang gak matur nuwun. Mergo dianggap wong liya, bojoku dhisik ra ngene. Mulane dari bojoku nek ono wedok tetep nggo kalah-kalah ya dadi pas dadi paling ayu, sing lanang ora kenal. Itu udah istri saya yang dulu, dia ke makhluk baru. Mergo dhisik elek kok saiki napa? Jadi walhasil tetap ra matur nuwun. Mohon kula terang lagi. Lah, orang yang tertanam la ilaha illallah secara hakikat itu disebut ilmu hakikat. Tidak ada wujud yang hakikat kecuali Allah itu sendiri. Yaitu kula balen malih. Yang dikatakan status wujud itu kan eksistensi wujud. Sementara eksistensi wujud pada selain Allah adalah imkanul adam, bisa dilenyapkan. Yang sekarang adam bisa diwujudkan. Itu yang disebut setiap mungkin, setiap barang mungkin di alam raya ini baina tarafayil wujud wa baina tarafayil adam. Ini ilmu kalam terangno, setiap wujud yang ada itu tetap potensi ada terus atau ditiadakan. Yang sedang nggak ada juga bisa ada terus atau nanti suatu saat ada. Misalnya cucu kita sekarang nggak ada. Potensinya ada terus. Misalnya terus mati saat keluarga kan berarti tidak punya keturunan. Atau terus kawan kawin, sebelumnya walah pirang-pirang anaknya, gak kanggo-kanggo terus nopo? Pirang. Berarti yang sekarang adam bisa adam terus. Misalnya anak turun kita, kalau kita mati sekeluarga, berarti nggak adam terus. Karena tidak punya keturunan. Tapi bisa wujud. Anak terus kawan kawin, terus duwe anak dia putu. Nah, berarti eksistensi wujud itu bisa dilenyapkan. Eksistensi adam juga bisa dilenyapkan. Ketika menjadi wujud kan status adamnya apa? Hilang. Nah, dengan status yang tidak permanen ini, kemudian ya tidak perlu kamu katakan wujud hakikat. Sampah kabeh. Ora ono gunane. Ini mesti benar, ilmu ini pasti benar dan kita pasti masuk surga lewat ilmu ini. Asal ya begini saja, enggak luas, enggak kurang. Nah, kemudian mafhum dari ini bisa ekstrim. Terus jadi wahdatil wujud. Akhirnya Siti Jenar memafhum nak ngono ora perlu salat. Kalijogo dinyek. Wali Songo iku goblok-goblok. Lah opo salat kae? Mergo kowe nak salat sing nggo bekti kan bathokem. Lah bathokem sampe ilang. Sing kudu sing apa? Mulane dari Siti Jenar, Wali Songo mewajibkan orang sholat itu bodoh. Karena badan ini seonggokan daging nanti dilenyapkan oleh Tuhan. Diganti oleh badan yang baru kok seksine ora ono. Mergo ben diilang. Mulane ora usah sholat kok kehilangan apa? Seksi. Wah, berhubung aliran cocok ra salat penggemar akeh, terutama wong Yogyo. Terutama wong Yogyo ini. Jadi aliran Kalijogo Siti Jenar paling akeh ning pedalaman Putih Yogyo. Ora usah munafik. Paham? Karena itu mau, ketika perdebatan Siti Jenar memang gitu. Kalau wujud hakikat itu Allah itu ya sudah. Kita tidak cukup punya seksi, misalnya bathuk kita sujud, terus jadi seksi, ya kan bak riyen sujud. So kan bathuk kita ini hilang. Daging kita juga nopo? Berarti sebenarnya ra ono seksi. Wah, akhirnya cara pandang terhadap bahwa wujud kita ini wujud yang adam, wujud yang tidak ada, ekstrim. Sehingga wujud kita yang sekarang ya ora perlu sholat. Lah tapi Siti Jenar yang lupa, makanya itu kalau nanti cerita, ketika debat sampai Kalijogo itu menang. Cuma ketika debat sama Sunan Kudus, menjadi tidak adil kan gini. Kalau wujud hakikat ini tidak penting, sehingga tidak penting sholat juga, karena nanti toh tidak ada artinya. Harusnya juga tidak penting rabi, tidak penting mangan, karena yang barang ra ono kok doyan sego. Wong barang ra ono kok golek wedoan. Paham ya? Ya pokoknya ngono dari Siti Jenar. Harusnya kalau sama-sama tidak wujud, gak butuh sholat, ya butuh mangan. Jadi sama-sama kita adam, kita tidak ada itu artinya kan tidak peran. Wong gak peran dalam hal gak sholat, kok tetap berperan golek wedoan, golek panganan, golek proposal, golek catatan, iku wujud sing piye? Jare ra ono kok roh proposal. Jare ra ono kok roh ngentit duit. Makanya yang menjadi pertanyaan orang hakikat yang pakai mafhum. Misalnya Allah itu ya'lamu sirra wa akhfa. Mbok tuti piye kaya apa Allah tetep pirsa. Mestine Siti Jenar rasa kelambenan, ndekne kelambenan ya Allah tetep pirsa. Toh nyatanya orang-orang wahdatil wujud tidak punya nyali, gak pakai baju. Toh dia yakin pakai baju Allah tetep pirsa. Yo duwe isin barang sebenarnya. Intine kan tetep. Lah nek duwe isin berarti nganggep orang lain wujud yang memandang dia. Dia juga merasa wujud dipandang orang lain. Nak ngono ilmu hakikat Siti Jenar wis ilmu hakikat sing mafhum. Makanya saya tadi Dari segi makna lain, wah begini sudah benar. Seperti saya tadi sudah benar. Tapi kalau sudah level mafhum, orang bisa subjektif. Paham ya? Sudah pada level apa? Mafhum tadi. Terus, nah, jika wujud kita tidak penting, kenapa kita sholat? Paham ya? Itu mafhum, sudah apa? Mafhum. Lah mafhum itu, pemahaman itu bisa subjektif. Meskipun orang syariat juga kebablasan, oleh percaya wujud ya kebablasan. Oleh kepen mlebu swarga direwangi maca la ilaha ping 1000, tahajud ping pira. Ya nganti kebablasan, nganti Pangeran tidak dagangan. Tidak napa? Dagangan. Seakan-akan kalau ngamalnya dia banyak terus masuk surga lewat ngamal. Nah, ini Pangeran tau kecewa ambek wong syariat. Ana wong syariat mlebu swarga, ketemu Pangeran. Ini cerita tentang kitab itu. Wis pros babe kok mlebu swarga. Dia ngertos, Gus. Kenapa? Kula niku sak urip-urip kula ngamal terus, mboten nate maksiat, mboten nate selingkuh, mboten nate zina, mboten nate maksiat. Sak urip-urip kula taat. Pirang tahun nggih ngamal sih? 80 tahun, yo mlebu swarga. 80 tahun, wong ngamal mau 80 tahun. Meriang deh. Ngamale 80 tahun, dia swarga selawase. Selawase lawas ya, urip. Oh, sesat pisan. Makanya wong syariat kudu ngaji mbek kula, ben dibeneri. Umpama swarga iku krana ngamal, maksimale wong ngamal 80 tahun. Nek umure 100 tahun ya 100. Iku ngalami bayi 8 tahun, ngalami puber nganti 20 tahun. Ayo, latihan mergawe bingung 10 tahun. Paling jendek ku bar 60 tahun lho lagi mulai ngap-ngap. Wiridan lagi sadar lah apik. Wong kula sing kiai wis sadar lagi meneh mereka kan. Ya kene swarga dari Pangeran 80 tahun sesuai ngamal. Jarene Gusti swarga selawase. Iya selawase nek mlebu swarga krana aku, krana rahmatku. Mergo nek rahmatku selawase. Nggih nek wonten kula mlebu swarga rahmate Pangeran. Wis tak saiki krana keyakinan ngono tetep mlebu neraka sik. Dadani ngumbah keyakinan sing salah. Lho niki tenan cerita niki tenan wonten kitab. Dan kita harus yakin bahwa cerita itu benar. Logikanya karena sudah benar. Logikanya memang begitu. Lan iki geman yakin mlebu swarga krana ngamal. Ngamal pas-pasan ya nggo modal. Kalaupun ngamal kita maksimal, batas umurnya terbatas. Ya kan mlebu swarga tapi 80 tahun. Dari swarga selawase Gus. Iya selawase tak atas nama rahmatku. Mergo rahmatku Nah ngoten nggih krana rahmate jenengan Gusti, ya tapi kowe kadung salah. Lah iku walian mbek cerita wong sing ainul yakin husnudzon mbek Pangeran. Mbek niku sak urip-uripe mbok wedhik. Wis ditektir wedhik. Cuma dekne carane wedhik saking yakine Pangeran ketok ora ngitung aku dadi kawulane. Dadi ketok kira iku rada meleset. Dekne pikirane malaikat ora menarik, nyotak nyatet aku ora menarik. Teng Lasem wonten kiai cek keluarga kula kiai gedhe riyen muktamar teng kene Situbondo iku terlambat. Kowe ora jeng sebab awani terlambat. Aku ndek super wonge udah secilik, nek nyukur banter. Dadi terlambatlah tetep tok. Bareng supire kula takoki, jenengan nek nyukur kok banter. Alah Gus, kula nu makhluk luwian ra ngarah mati. Wonge wae tok. Dadi dene nganggep malaikat mati ora kenal dhewe. Ya ana wong ngono iki. Alah Gus, kula ini makhluk luwian. Ora ngarah mati. Mergo jare gak luwih tak ketat. Lah apa seneng mek kawula sing lucu-lucu niku. Lucu ati lho ora gawe-gawe. Menarik cara Allah napa? Dadi Allah gawe seni iku lucu. Lah wong iku keyakinane ngoten. Walhasil dekne dilebokno ketemu Pangeran. Nyangkamu piye mbek aku jare Pangeran? Nyangka kula. Jenengan ra ngarani nyiksa kula. Rugi mesti nyiksa kula. Kula nu sinten. Lho ki salah mate pantes mlebu neraka. Lho mboten nate terbesit mlebu neraka. Wong wis pokoke pikiran kula ketemu jenengan apian terus pokoke ora terbersit wong jenengan ngaji kula ora terbersit. Kula nu wong luwian. Wong fuduli maknane apa? Nah, akhirnya tenan kowe keyakinan ngono Mbak wis ning swarga. Sampai cara ulama hakikat husnudzon itu adalah satu pintu menuju napa? Surga. Ainul yakin husnul yakin. Lan kula termasuk kiai paling pede. Oh, pol pede. Wong liya tak ajari pede kula dhewe ora pede. Kula ora ngarep mati nangis ngenes mboten ngarep. Kula anut ulama-ulama dhisik nek mati sumeneng ketemu Pangeran. Dari Sofyan bin Uyainah ditakoki, aku ora seneng nak hisab ning wong tuaku kadang jek ngamukan. Jadi, saya ndak seneng kalau yang menghisab saya bapak saya. Bapakku jek duwe curang, jek duwe kadang muring-muring. Aku seneng hisab kok ning Pangeran. Jadi ulama dulu saking senengnya Pangeran itu ketika diceritani hisab ben Pangeran hisab itu terus seneng. Terus muni Allahu Akbar subhanallah, seneng Gusti nak sing hisab jenengan. Mergo jenengan Rahman Rahim. Malah susah lah hisab wong tua. Wong tua kadang di umat ngamuke bareng. Tapi di zaman akhir, husnuzon kayak gitu tuh susahnya bukan main. Orang tuh lebih grogi menghadapi Tuhan, lebih nyaman menghadapi orang sekelilingnya. Padahal rahmannya manusia itu apa? Paling bener kok Mustafa seneng aku, paling yo takzim, paling yo paling sih. Lha ini paling iso apa? Paling ngekeki dhuwit ya receh. Paling ngekeki umpama akeh mau piro? Manusia itu kan nggak penting. Tapi kenapa kita ini kayak lebih nyaman ketika ketemu orang ketimbang nanti ketemu Allah? Padahal dari awal kita diperkenalkan sifat Allah yang sering diperkenalkan adalah Ar-Rahmanir. Ya memang ada sifat Syadidul Iqab, tapi hanya berapa kali dikenalkan Tuhan. Makanya Allah lewat hadis qudsi ngendikan ning Kanjeng Nabi, "Mat kandhani umatem, tak tulis ning arasku inna rahmati sabaqat ghadabi." Sebagian riwayat inna rahmati ghalabat ghadabi. Selawase rahmatku iso ngalahno murkaku. Paham ya jadi. Tapi kita ini kayak orang-orang yang pecundang. Jadi seakan-akan Allah lebih dekat murkanya ketimbang rahmatnya. Hanya karena kita pernah salah. Nah, kalau kowe salah, kowe karuan rai-rai mesum wis mesti salah. Tapi luwih salah meneh ketika Anda curiga sama rahmannya Allah. Anda skeptis terhadap rahimnya Allah. Begitu degil kamu memandang Tuhan, seakan-akan Tuhan ini koyok polisi sing jahat, koyok jaksa sing jahat. Seakan-akan begitu. Pangeran darani dhuwit iku kertas koyok godhong. Jadi kena korupsi 2 miliar, cara Pangeran ya gawe numpuk kertas. Perkara nak roh duwe, ora roh duwe, ora kenal napa. Jadi ketika maringi tobat ya gampang ae, wong ngumpul kertas ya kok tobat ra oleh. Wong tukang ngumpulno napa? Lah terus piye cara Pangeran? Ya cara Pangeran kertas ora ana gunane. Ora Pangeran ra butuh du. Jadi menganggap oh aku tak goblok. Oleh iman mbek dhuwit kok nganti ngono. Iman ambek aku. Jadi menghukumi Pangeran kok nak ngukumi manusa zoluman jahula. Manusa wis zalim kok. Jadi nek wong golek dhuwit kok haram, Pangeran darane oh cah goblok. Kertas tambah suwe dikumpul ya tambah goblok sih. Ya ngono. Jadi nak nyepuro ya gampang ya cah goblok nak sepuro. Tapi kita kadang memperbesar kasus itu. Hukumnya Tuhan lho nggih, boten hukum negara. Mulane nak sinten Abu Nawas paling pinter nak maksa Pangeran. Dzunubi mislu adadir rimal. Dosa kula niku kaya pasire segara. Tapi sepurane jenengan tetep luwih jem. Nah, jarene Hikam, sing aran Hikam luwih ekstrem meneh carane supaya orang yakin rahmate Pangeran. Wa ayyu qadarin insan hatta yakuna lahu dzambun la yasauhu am akurati. Wa ayyu qadarin insan, kowe iku sapa lek Ruhin Mustafa iku sapa rak wong ra kanggo-kanggo. Ruhin Mustafa ning alam malakute Allah, bumi iku pitu. Sing ketok ning donya sakmene. Umpama disorot ning satelit, Ruhin ku karek sak titik, sak titike titik, sak ngisore meneh. Wong ra kanggo. Lah wong ra kanggo musa umpama nakal ya ora ana gunane. Dadi gamane cara Pangeran, ana gedung kokoh, sing nuwakal iku semut. Mbok nakal kaya apa gak nganti ngrubah napa, wong trimo napa? Semut. Bukan nakal wis ape bedegasan, ape nyuwapati keramik, ape nyuwapati soto. Oh, cara Pangeran sampah, mulane jare Hikam. Manusa gak nilaine apa nganti iso menghancurkan hak ampune itu. Wa ayu qadarin insan hatta yakuna lahu dzambun la yasa'uhu afu rabbi. Justru wong sing nyangka ora iso disepuro Pangeran wong sombong, kaya dekne penting ae nganti iso ngadepi sepurane Pangeran. Iku gek iku semut kabeh. Ya kaya semut nakal ning gedung sing mewah sing kokoh. Mbok nakal kaya ber, mecano gendeng lho kira-kira ora iso. Wong nakale semut tak nganti piye. Lah nek kowe nyangka ora iso disepuro berarti kaya kerajaane Allah iku kowe kaya gajah, kaya raksasa sing iso ngrubono kerajaane Allah. Lah iku sing mari iso disepuro kowe sombong. Dadi saiki dosa mari iso disepuro mergo napa? Sombong. Nganggep dosamu iku banding mbek sepurane Pangeran. Seakan-akan tingkat sepurane Pangeran kalah mbek dosa. Lah iku jenenge sombong. Lah iku sing mari ra napa? Disepuro. Mergo Allah iku kabeh dosa iso disepuro kecuali sombong. Mulane la yadkhulul jannata man fi qalbi misqalu habbati khardalin min kibrin. Nek sono sombong ora iso disepuro. Mulane kula ulama paling hebat. Kulo nggih sering dikandani. Umume kiai ora anteng sakinah. Yo kiai wong nak aku gak mau kiai ayem kok. Lah kok ayem dhewe itu pangeran apian. Oh, esuk-esuk maca subhanallah sing suci Allah, sing gedhe Allah, sing agung Allah akbar. Sore yo muni Allahu akbar subhanallah akbar. Lah aku manusa nek ora duwe golek dhuwit, nek lesu mangan. Manganku jos. Ngetokno kawulan. Gusti kula mangan wong kula ra jenengan, dadi kula nggih mangan. Kula ngombe Gusti wong kula manusa, lah jenengan ora usah ngombe wong pangeran. Akhire mangane wali lho, mangan wis dadi wali, ngombe ya dadi ora usah wiridan iku wis wali. Mergo mangane iku dadekno pareke pangeran, ngombene dadekno pareke. Mulane Abdul Qadir napas mlepuk kan ngoten. Sampeyan delok teng manakib. Fa wa ma akaltu hatta qila li bihaqqi alaika kul wa ma saribtu hatta qila li bihaqqi alaika isra. Dari Abdul Qadir. Aku lurung tau mangan, nganti ngenteni pangeran duwe titah Abdul Qadir mangano. Aku ora tau ngombe kecuali pangeran duwe titah Abdul Qadir bihaqqi alaika. Kowe saiki tak titahno kudu mangan, kudu ngombe. Maksudnya Abdul Qadir adalah saya ini hamba. Saya atas nama kewalian saya ingin saya tidak makan. Tapi titah kehambaan saya dipaksa oleh Tuhan supaya saya makan. Mulane mangan ini dadi wali ini. Mulane santrine wiridan ra dadi wali, dekne ngentekno pitik jago wali. Lha iku sirine ngono iku agak paham. Lah saiki tak terangno ben ora ilmune wali. Pancen ilmune wali sing paham padha wali, nek ora paham. Lho kok ora paham kok sampean ora ngenteni diterangno mau paham diterangno wong. Iku wis ora orisinil. Paham ya? Lho kula niku paham niku ndak diterangkan orang. Memang paham sendiri karena saya merasakan. Jadi Abdul Qadir saya tidak pernah makan kecuali ada titah agung bihaqi alaikan. Kowe tak titahno kudu mang. Aku ora tau ngombe kecuali pangeran muni wis Abdul Qadir bihaqi alaika atas nama hak saya kamu saat titahkan kudu gelem kok. Akhirnya Abdul Qadir ketika makan ketika minum malah dadekno parkene pangeran. Karena di situ ada penghambaan yang sejati. Dan dia kesaksian yang sejati bahwa sing ra buta mangan pangeran, sing dijaya napa? Pangeran. Akhirnya dia mangane ya dadi wali, wiridane dadi wali. Ya sakake murid itu. Dari nganti guru ora wali-wali, dekne mangan-mangan wis dadi wali. Nganti boke protes. Cerita, lah manakib sing nerangno kiai ra paham pokoke entuk pitik, sing takok Muhammadiyah darani sirik ora bar. Sakjane sing takok ya gelem memahami, sing nerangno paham. Lah iku sambung. Paham nggih? Sing takok gelem memahami, sing nerangno ya paham. Lah padha ora paham wong kok-ongkokan tok. Ya ora ono bare. Mentu anggere takoki tiang-tiang sing rasa memahami. Menurut Anda fenomena Abdul Qadir begini. Wong Anda yang bingung kok tanya saya. Kalau Anda orang pinter ya bingung Anda hilangkan sendiri. Wong sudah ngaku pinter kok bingungnya minta dihilangkan orang lain. Enggak, saya berguru ya. Kalau gitu tak terangkan. Aku mau. Jadi jelas permainan kita harus apa? Kita ini mitraan lawan apa istiftah murid berguru. Orang prabanding kan rugi tuh. Saya ini bingung lah ya. Anda itu orang pinter kok bingungnya minta dihilangkan orang lain. Kalau Anda pinter ya bingungkan, bingungnya dihilangkan sendiri. Paham? Jadi kenapa? Makanya Nabi Muhammad itu luwih hebat dibanding Nabi Isa. Nabi Isa dadine wali mergo khusuk amen wiridan. Nabi Muhammad pas mangane iso dadi wali. Bahkan Nabi Muhammad sering menunjukkan di depan sahabat dar di depan umum. Karena menunjukkan tingkat kehambaan. Jika ketika Nabi Muhammad bilang saat makan Bismillahirrahmanirrahim, memang benar-benar tertanam. Tanpa Bismillah, tanpa nama Allah, saya ini tidak bisa makan. Orang pak gue maca Bismillah mau rutin, orang tahu paham. Mulane mangane Nabi ra iso entek akeh dengan kedekatan Tuhan, haibahnya Tuhan, wibawanya Tuhan. Ora ngarah dene warak nemen-nemen. Kok ngarah nganti glegeken ora ngarah. Wis yo kere ra mangan ngetero sego. Iku ora kere wetenge tok, tauhide yo kere. Karena tidak mungkin tingkat keberhadiran Tuhan begitu kuat kemudian ngentekno sego. Iku mokal, paham ya? Itu sesuatu yang tidak bisa menyatu. Masa kehadiran Tuhan begitu kuat kemudian ngentekno napa? Lho niki tenan boten guyon. Lah wong sing ngentekno sego itu ya miskin secara perut, juga miskin secara tauhid. Karena kalau bismillah itu tertanam luar biasa wibawanya. Sehingga dia kalau makan ini sekadarnya sebagai eksistensi kehamba. Bukan mangan sing akhire molo-molo mbek keluarga tuangan loro kerja kabeh kok kepiting. Jadi guru kula ngoten. Kowe roh sebab ora tau mangan tandu. Mau ora kepengin kok kepiting. Kepiting supite loro ora mangan nyekel. Suatu saat daging alat mau ana sendok ora ana garpu. Pusing. Paham ya? Itu sirine kenapa ana cerita pitik Syekh Abdul Qadir. Kula mboten bela Syekh Abdul Qadir mboten. Tapi sesama wali itu memahami. Paham ya? Ini ilmiah saja. Ya. Paham ya? Ilmiah. Memang kita wis mungkin ya kayak sampean semua orang sebenarnya pernah jadi wali sekian menit sekian detik lah. Itu kan tingkat keabadiannya yang masalah ya. Karena ya kadang kumat seneng dunia, kadang kayak saya relatif stabilannya ya. Artinya kan kalau lama tetap beda ya. Artinya kan patokannya jelas ya. Karena dia cara memahami dulu kan orisinil orang anutan-anutan. Jadi tingkat apa kestabilannya lebih nopo tinggi, lebih stabil. Ya kadang error tapi kadarnya 0. Ya anak 0, berapa? Iku iling-ilingan. Napa iling-ilingan anak manusa. Itu pernah saya ngaji di Bojonegoro itu orang-orang biasa baca manakib itu. Akhirnya dia ngaji lagi manakib sama saya. Gue ngaparoi manakib sing krono pitik, tak kandhani. Jadi filosofinya gitu. Orang yang musyahadah, yaitu tadi, orang yang tahu makna la ilaha illallah, tidak ada wujud yang hak kecuali Allah. Itu tertanam betul. Berarti dia tidak bayangkan kenapa sih manusia butuh makan. Enggak terbayang kenapa manusia butuh. Karena yang terbayang dia, andai kan Allah menghendaki manusia tidak butuh makan, tentu manusia juga tidak butuh. Buktinya Allah mampu menciptakan malaikat yang tanpa makan. Jadi orang yang waras-waras kayak Syekh Abdul Qadir itu janggal, kenapa sih manusia butuh makan segala? Mbok saya dikayakan malaikat saja ya Allah, membaca tasbih terus tanpa butuh makan. Toh Anda mampu nyatanya bisa bikin malaikat yang tanpa makan. Terus Syekh Abdul Qadir dipaksa oleh kita agung, dihaki alikaku, gak Abdul Qadir kowe tak gawe manusa ya kudu doyan mah. Lah mangane Syekh Abdul Qadir sebatas itu. Fa wa ma akaltu hatta qila li bihaqqi alaikul wa ma syaribtu hatta qila li bihaqqi alaika isyraf. Terus wa amantu kaminar roda. Kalau orang sudah begitu pasti terselamatkan dari kehinaan. Paham ya? Akhirnya Syekh Abdul Qadir terus layak mendapat kita wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa tusna ala aini. Berarti unsur yang dia dilakukan murni mahabbah, murni kecintaannya pada Tuhan. Nah, gue kan kena hijab. Jadi cara kowe wong lesu kudu mangan. Bagaimana bisa war tanpa mangan? Jadi yang kamu berarti ilmu kamu kan seputar perut yang ada di kamu. Petualangan ilmiahmu saawakmu tok yaiku wetengem nek ora mbok mangan lesu. Sementara petualangan Syekh Abdul Qadir perbandingan malaikat. Ya Allah, engkau mampu bikin malaikat yang tanpa makan. Kenapa tidak mampu bikin saya yang tanpa makan? Anda kan mampu juga, engkau kan mampu juga. Berarti Syekh Abdul Qadir gak pernah bisa didikte oleh weteng sing dialami dekne saiki. Lah aku kan bendina didikte. Mulane angel dadi wali masuk wiridan terus. Karena wiridan berkesan pikirane ya mangan. Betapa bodohnya kita. Wong awak kita sing rentak begini kok bisa mendikte kita. Mestinya kita tidak perlu dikte. Misalnya kula setiap saat masih makan. Tapi aku tetap ngerti nek pangeran mampu gawe malaikat, jika aku ngerti Gusti kula nu menungso. Tapi sajane jenengan mampu bikin saya nggak usah makan. Buktinya malaikat bisa tanpa makan. Sehingga kalau saya makan itu tidak sampai mendewakan nak perut nggak makan nggak waras. Itu akan saya bodoh. Saya alhamdulillah tidak termasuk ulama yang bodoh begitu. Kalau syukur. Paham ya? Rukin Mustafa aja itu penyakit ngono. Tapi kok mari ini. Kudu di paham ya? Itu kebodohan. Lu kowe jare wong pinter kok iso didikte wet. Harusnya didikte oleh alam malakut. Ya Allah, engkau mampu bikin malaikat tanpa makan hidup. Berarti harusnya engkau juga mampu bikin saya tanpa makan hidup. Cuma terus kemudian ada titah agung bihaqi alaika piye ke manusa kudu doyan mangan. Tapi kan atas nama titahnya, bukan atas nama keterbatasan ilmu ki. Paham ya? Kan beda sekali antara ilmu yang faktor hijab dengan ilmu karena titah agung kan beda. Lah ilmu sing saiki kena hijab, mulane mareni, sing ngaji kulon mareni, ilmu gentu-gentu mareni. Lah nek teori nak ramangan lesu ora kudu ulama sing ro lonte ya ro, bajingan ya ro, wong direwangi garong mergo kuwatir lesu kok. Lah nek kowe ilmu ngono padha mbek bajingan padha mbek lonte. Nah, kowe wong alim, kowe wong soleh, wong sing maca subhanallah wallahu akbar kudu yakin kabeh kersane Pangeran. Mulane kula ora bangga duwe ilmu weteng nak lesu nak dipangani wareg, ora bangga anggere wong ya ora. Wedhus lah ya ora, nak mlesu kudu mangan. Mulane dari Imam Ghazali, wong kok ora makrifat iku laisa farqu bainahum wa bainal bahaim. Mergo yo cara berpikir koyo kewan, nak lesu mangan. Lha iku wedhus ya ngono padha cara berpikir. Kalau cara berpikir Abdul Qadir Imam Ghazali, Allah engkau mampu bikin malaikat tanpa makan bisa. Mbok ya mampu bikin saya kayak begitu. Tidak bisa kamu manusia tetap makan. Ya tidak apa-apa kali itu kehendakmu. Ya, tapi kan tetap karena kehendakmu, bukan karena keterbatasan ilmu kita. Paham ya? Sama nak wari carane dadi wong sing ya wali kok jaluk ilmu. Kula menyerah kuat lewat jalur wiridan gak kuat. Ya ora kuat ya ora bakat. Dadi niku pun jujur. Kula wingi ini sowan teng Kiai Tuban sing pernah keluarga be kula. Jadi bapak kula Mbah Ile Lukman niku jenenge Mbah Dimyati, si anak jenenge Mbah Mukhid. Ya niku kula niku untuk sanad wingi nembe dijajahi. Mbah Mukhid itu alim-alime Kiai Sedan. Dal Sedan itu Mekah. Niku nak diundang tahlilan la ilaha illallah pisan terus mulai. Ngomong adane karepe gremeng, tapi wong alim kan gak dibantah. Nah, sekarang akhir-akhir ini saya sering dapat ijazah dari Mbah Mun, dari guru-guru saya juga hanya tentang la ilaha illallah tok papat. Ternyata nak kakean itu ngenyek Pangeran. Si tok tok itu karo bendel sing 99 wae menang napa? Mergo Pangeran tetep ora trimo, kalah ora trimo. Tapi ya sampean dibengkol wong akeh. Nah, kula wingi niku kula niki kisah nyata. Wingi niku seminggu yang lalu napa 2 minggu. Wonten tangga adoh mati. Kula niku jarene dimakamna jam 09.00. Kula kan tepat waktu jam 09.00. Ternyata wong wis do nyolati. Wong ngenteni kula rong teko. Sudah ada kiai yang nyolati. Kula teko dari anak-anake. Gus jenengan nyolati malih. Lah kenapa? Kersane keluarga malam diumumno. Salat yang kedua dimami Gus Pak. MCne tak wis cangkem. Ora usah. Kersane barokah. Mari ra barokah ngene kiai diatur ulama diatur. Lereni ya. Nggih mboten saged napa-napa lagi. Kowe nek ben barokah ya nurut kiai aja ngatur apa? Jare kiai-kiai liya, nek sing ngomong jenengan yo kok ora tersinggung. Kowe iri, mergo dadi kiai nurut masyarakat ngiri. Kok ana kiai ra nurut tetep dihormati iri. Sakjane kula mboten preman mboten, terus nakal kula niku yakin Pangeran disebut pisan wis mati. Wong-wong ae sing gak tau yakin nak pisan. Ya wong aku wis ainul yakin mbek Pangeran padha wong sik latihan yakin, ya ora level to pancen. Sampeyan tak cerita malih, ini kisah lucu-lucu orang-orang sufi itu. Yang bikin apa itu? Sing Quran cuwili sambel lho. Sambel itu kalau mitosnya di Jawa yang paling asli itu kan 7. Itu di antara wali yang bikin itu wali daerah saya. Jadi teng Karangasem teng Sedan wonten wali namanya Mbah Sarji. Dulu itu terkenal sing bikin apa? Sambel. Kulo termasuk orang yang pernah punya sambel, tapi tak kasihkan orang karena saya tidak percaya gitu. Wong aku bebas sini kira-kira kanca kok malah suruh menggawe napa? Produknya. Dari ragane wong sing isih iman ben apa? Gus dari penting kok bagian aku, wes makomku terang. Nah itu walhasil Batar ini di tradisi aneh. Kalau orang hormat kiai, nak apa nah lelo bapaknya kan nganti nyembelih wedhus, nyembelih kebo. Walhasil orang suka nyembelih sapi, saking kepinginnya dihadiri Batar ini. Ternyata karena kiai kan tahlilan kan sing order akeh. Sing order napa? Hasil Batar ini rawuh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun nggih kula badhe mampir teng mriku, Sing di omah gremeng. Ngentekno sapi, entek apa. Jadi iki cerita. Ngono sing iki sarpine krungu. Ben ro nek ilmune wali padha. Niki cerita tok. Nek ilmune wali ku padha. Tidaknya pas padha warase ku padha. Nah pas error ya empoh kadang error. Ki Sarbini gak trimo. Sesuk ya saiki kon nyembelih sapi meneh. Untuk jajan-jajan kon gawe meneh. Aku tak teko tak tahlilan sing. Tapi dites sik. Wah, suwapi. Ayo ketokno wit klopo. Kiai kan kadang metu jajan. Wit klopo kan ketok. Suwapi kon nimbang ning sitoke. Wis lancang ning kono, timbang. Sing sitok kosong. Dicekel Kiai Sarbini bis langsung jumpa. Wah, bis kok kalah. Dadi niki wit klopo niki dikeki sapi kan jumpat ngeten. Kita sini nyekel itu, bis ini pun jumpat nggak? Lah yang bis tok, kena on cekap ya cekap. Niku padha mek cerita hadis iki. Mergo nek bandingane pangeran niku ora ngarah ana sing bandingi. Mbok 99 bendel wong bandingane mek sing duwe kok. Bandingane mek sing pangeran tetep moh dibanding-bandingno tetep moh la syarika lah. Ndak ada yang setara dengan tuh. Termasuk kesalahan kita juga tidak setara dengan tuh. Amal kita juga tidak setara dengan tuh. Paham ya? Mulane la haula wala quwata illa billah. Kalaupun kita tersingkir dari maksiat juga karena kekuatan Tuhan. Kalaupun kita punya kemampuan taat juga karena kekuatan Tuhan. Makanya la haula wala quwata illa billah kata Nabi kanzun min kunuzil arsy, termasuk gudangnya aras. Karena kalau kita meyakini la haula, kita akan pas di bawah aras. Karena sudah tidak menyaksikan kekuatan kita, tidak menyaksikan ikhtiar kita. Yang kita saksikan adalah kekuatan yang maha agung Dzul Arsyil Majid. Sehingga disebut la haula wala quwata kanzun min kunuzil. Tapi kita ini kan sok soleh. Amal sing akeh ben mlebu swarga. Iki amal sing dadekno kowe parek swarga. Ya itu ndak apa-apa kalau orang syariat ngomong gitu. Tapi kalau sampe melok-melok, ya pokoke ana ngomong ngono ya melok orang marami ngoten. Nah kula nggih ora tertarik. Tapi sampean ora usah anut. Tapi dari ngaji ini sampean tahu tadi ya. Jadi la ilaha illallah itu tidak ada wujud yang hakikat kecuali Allah itu sendiri. Karena wujud yang sekarang sedang wujud kayak bumi, imkanul adam bisa dilenyapkan. Yang sekarang sedang adam juga bisa imkanil wujud. Sehingga kedua-duanya sama-sama tidak permanen. Lah yang wajibil wujud yang permanen hanya Allah Subhanahu wa taala. Mun al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan. Ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Anna nahnu wa dzurriyyatuna wa man ahabbana wa talamizatuna ya Allah wa rasulaka Muhammad. Rasul yatlu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Allahumma ya Allah bi haqqi rahmatika wa sa'ati fadlika wa bi haqqi subhika ya Allah ij'alna ya Allah ma'a talamizatina wa jama'atina wa ma'ahdina mimman sabbahaka ya Allah wa hammadaka wa kabbara hatta nakuna ya Allah musabbihina lak mukabbirina lak hamidina lak wa hatta nahya wa namuta wa la nara illa zatakal aliyah wa illa iradataka tamam fa nahnu nashhaduka bi annaka la ilaha illa anta wahdak la syarika lak lakal mulku ya wa lakal hamdu ya wa hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da lakal hamdu ya Allah la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsika ya Allah lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik ilahana ya Allah nahnu mustaquna ilaika musabbihuna laka hamiduna ilaika ya rafi'una fasubba 'alaina ya min minanika tammah ya Allah min rahmatika annal qaqa wa nahnu musabbihuna lak wa nahya wa nahnu musabbihuna lak ya Allah innaka ya qulta wa qaulukal haqq ala lisani rasulika Muhammad wa khalilika Ibrahim inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sallam.